Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkara aku sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan tak tandangane. Santuy. Waduh, tak metu dhisik ya. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura ora apa-apa Dewa. Ayo, nanti bawane dadi ayo dijajal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong endang lara temen. Wah, mati dereng aku bola caedan kan bagus. Ayo. Jagat oasisaning Bathara, wayah Bathara jagat. Koko Prabu, nggih. Ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumanggenipun gandrung kanan anak kula inggih menapa ning gendang loro temon. Wis kage jajal. Sawangen. Apa sira yayi ora mesake karo kahanane? Ing atase Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu. Kuwi putra Nalendra. Lah kok sandangane ting srembong kaya ngono? Merga tresna ora kelakon. Sarta katresnane durung iso ditampa dening gendang loro temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapak Durna, oh kula wonten maring adawuh. Mesinipun Bapak Durna menika ngemutaken kananipun Lesmana ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Ngger. Menika menawi dipun emutaken tumuli duka, lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kadosa putra Nalendra ing negaring Astina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Wah, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndrawati. Sing kira-kira ngestina ora ana, dituku. Monggo lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tuwa kurang anggenipun momong dateng putu kula Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Bapak. Iki nggih. Lesmana Mandra Kumara, atmajaku bocah bagus. Padha kanthi harja sapraptanira Lesmana Mandra Kumara. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Wonten ngarsa Paduka Siwa Kresna sinayang manggelung. Jagat Dewa Bathara, iya nggih tak tampa pangestuning Ndrawati tampanana. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika endang lara temon Kulon Praga. Endang lara temon Kulon Praga. Temon menika ora Kulon Praga. Kuwi atmajaku wanita Atmaja putri ingkang wewangi endang lara temon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Wa. Karo sapa? Saontene. Oh, kondur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Waming Ndrawati yen kowe pengen dhaup karo endang lara temon. Kacarios Ndrawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan.
ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Darawati naminipun Endang Lara Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yu Endang Lara Temon? Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat kok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina, kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Lara Temon ajeng kula dhaup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Wis ngono. Wonten dawuh wae. Kowe aja jejereng wirang karo wakmu Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Lara Temon. Sing wigati Endang Lara Temon ki aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa. Merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu, nderekke karo wakmu Mandura. Aku ing kajibah nglamarke Endang Lara Temon. Nek nganti Endang Lara Temon kowe ngerti rupane dur tok tampik, sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditampa ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kekno mbahmu ya putu. Ditampa Endang Lara Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wa ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wenang tumraping Endang Lara Temon kuwi dudu awakmu Ndarawati. Nggih. Ning Endang Lara Temon dhewe. Disronta sawetara, mengko anakku tak tandingi. Yen pancen anakku keduga sarta gelem ngladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal wewel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ngladeni, kowe aja nganti lara atimu, gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok. Mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Lara Temon, ayune ora jamak, mripate lindri-lindri. Nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang. Men sempal apa piye? Lambe kok gendhewa pinenthang. Lembeane mrak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan. Monggo nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh, aduh. Kula niku nek nyawang pasuryane Endang Lara Temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Lara Temon. Pun ping 4 kula niki ngimpi ketemu Endang Lara Temon. Sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebayak biru gen pundak enten uwuhe ledang-ledang. Terus kula takoni, kowe sapa nduk? Ngaku nami Endang Lara Temon. Lah karepmu ngopo kok tekan kene? Niki teng impen lho wae. Iya, iya. Kula meng crita. Iya, iya. Kula kepengin suwita kaliyan Raden Lesmana Mandra Kumara. Sakal kula candhak tangane. Kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan. Terus kula tanting, nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe. Bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Lara Temon. Endang Lara Temon,
kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang ki tekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa koe kabeh tak kekke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang lara temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh, wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk, anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha, nek endang lara temon purun kalih kula. Boten sranta rasaning ati, boten kuat nyawang endang lara temon kula glandang wonten ing patenggan. Sak banjure, wah, isin kula ajeng ngomong. Ora apa-apa, iki nang kene piyai sepuh kabeh. Kula bapa ngendang lara temon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang. Impen kula rampung, kula grayak-grayak tak kira endang lara temon teng jejer kula. Bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mlih. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rong tutuk niku bantale diwalik iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu endang lara temon pun ganti wedokan. Ketemu sapa? Bakule mie ayam. Sir-sirane Bapak Durna. Hus. Ora sak kaya ngono kuwi Lesmana. Oh, aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor pertapan Sokalima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas. Mulai ingkang saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget endang lara temon kepareng kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken endang lara temon trimah kula suduk salira, mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan, ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa. Tansah marpamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ing dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha sata matarangan utusan Lengkar Kadempel Kura Petruk sumawur Kura Bagong dumrajak tanpa harapan kaya cingap kang samya mulat.
Bathara jagat Prabu. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng Atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menika kadidene sowanipun Panakawan. Lho la iya lha kok iki Petruk karo Bagong dumrujug tanpa harapan sowan ana ing negara Indrawati. Sajaya ana wigati Kresna Timbalana. Apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Koko Prabu lenggahing rangu mrayogi. Ya. Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe padha raja sapraptanira Panakawan Petruk nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni demuk tuwing tawang tuwang sinuwun linempana ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sambi kula sowan kula iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan sinuwun Panakawan Bagong padha raja sapraptanira tansah pinayungan ing kawidadan niring sambi kala sowanipun ing abdipun Panakawan Bagong masih bersama Bagong ora tutuk sirahe ora pareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Panakawan Petruk padha raja sapraptamu sinuwun Mandura ya wilujeng Gusti bekti kula kunjuk sinuwun tak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Panakawan Bagong padha raja sapraptamu niring sambi kala tansah pinayunganing kawidadan bekti kula kunjuk ya tak tampa ya padha-padha iki senengane ngene lho Truk piye sinuwun Mandura ki wonge iki keras lho nek carane wong biasa ki militer mula nek dhek keras aku kudu keras dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras Truk oh iya ngono ya kudu imbang heeh Panakawan Petruk padha raja sapraptamu Peremban Durna rawuh mriki oh iya wis sawetara nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara oh Ndara Lesmana iya Petruk oh nggih wilujeng bekti kula katur nggih Peremban tak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih Bagong padha raja sapraptamu lho Penemban Durna heeh Durna bekti kula kunjuk Penemban iya tak tampa pangestuku tampanana Bagong kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah iya Bagong wis ora kepenak Petruk padha raja Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha raja Ndara Sencaki wilujeng Petruk padha raja sapraptamu Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den ya Bagong padha raja sapraptamu pangetunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Ndara ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong lho nggih wis suwe ora tau dolan ning Widara Kandhang kowe nggih sibuk ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspra nggonmu urip ning alam padang nggih asane iki kula RT RT ya syukur ya dipercaya dening para kawula pun dipecat kok lho pirang sasi seminggu omong dadi RT seminggu kok ngleleng murah jamak-jamak ngopo dipecat Gong korupsi apa engko wae Truk iki anu apa jenenge iki lelucon oh iya ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene heeh Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron kelapa apuran tambah bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atursa paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndrawati iya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4.
papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau? Nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet. Nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nen ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Ngarep maksude bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Pak. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak keke kok. Lho. Arep tak keke. Heeh. Amergane, wis males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihanmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbah kowe kena penyakit corona lho, Truk. Corona itu tuh penyakit bisu kok lho. Corona itu komunitas Rondo Anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu ae kowe modar. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak, nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem. Aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama. Sinuwun Prabu Ndarawati kagungan putra angkat wujude putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekak-ceket terus. Gak dilamar ketoke iki ya kedaya ngene iki. Nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan.
Nek nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kakogelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima Ndara Lesmana Mandura Kumara tekan kene nglamar Endang Lorotemon, nek adiku nglamar Endang Lorotemon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Lorotemon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana, anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tak rembuke sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Lorotemon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Lorotemon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandura Kumara nglamar Endang Lorotemon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lorotemon, mergo Endang Lorotemon iki mengko bakal tak tanting. Yen mancen gelem dinaud dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nang yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Lorotemon. Merga Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliya marang Karang Kadempel, omongo karo bapakmu matura. Yen Endang Lorotemon wis bakal ditanting dhaup karo Lesmana Mandura Kumara Panakawan Petro. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundar ya wadanani rombranang kaya kembang worawari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun, lho ora basa. Sorry, ngaten. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adik kula. Nyawane adik kula Bambang Senet. Nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar. Nek kepengin rabi karo Endang Lorotemon, ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku toke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Endang Lorotemon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel, kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar, Gong. Sabar, halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Narendra Titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe.
Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dong ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndorowati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggat ana. Ngono kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aku ndek cangkem kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kaladisene perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat iki ngerti nek Lesmana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ndang lara temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean ki mang pingin? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sanghyang. Sapa, Tru? Ambo. Lali ya. Ya Madipati. Ngawur. Brahma. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan nadi. Luwung kula mati teng mriki tak wujuti. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndorowati, monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndorowati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon, jawab karo lara temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndorowati? Rawe rantos, marang bakal putung legane atiku. Maring jajaran syukur karing bawuna iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedibal pitulikur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndrowili ucapake kurung grojogan nerwetek kaya bethe suwun bawa tegalan. Bagong, diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya endu-enduane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinuwun Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Ngladeni wong ngene iki sareh. Woh. Ha piye tenan ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Loh, njaba wis gayeng kok. Ayo sing ngarep linggo sing mburi mulih. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Arang Ndorowati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Tru. Ha iya. Bagong kowe tak jar rembugan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jar rembugan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndorowati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali.
kowe bali kandha karo adimu anake Semar sing dipek dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek Endang Loro Temon bakal digarwa dening Lesmana Mandra Kumara. Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkara aku sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki. Walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter katidayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti papane neter katidayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane neter katidayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papane neter ayo dijajal kowe karo aku menanti. Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Loro Temon. Wah, mati dening aku bola caedan kan bagus. Ayo metu sapa ora? Wah, menungso rantanan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ora ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Wus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandra Kumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan bae ora gelem metu njaba. Atok kenang-kenang. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Ah obrak-abrik tenane. Ora minggat aku sing arep minggat. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning Petruk kowe. Hah?
Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi mangun-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe wis. Kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku nek nesu sapa tak nesoni? Ya wis. Apa kowe? Seneng kowe guyu ta kowe? Nek wong ditotho gampang kowe. Mboten Den? Wani kowe. Mboten. Udaya ngono, Prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama kowe. Nami kula Tariem. Ndek bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu dudo. Dudo kok muni dadu ora. Kene ngarep kene. Piye dap? Hus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adik kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang lara temen jak mriki ditari, gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe, gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Bak Endang lara temen timbalana mrene lho, ngislaken dawuh. Nah ngono tekuse adil ora ora.
Madya Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika lara temen nuwun paring adawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasuwistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akehing para nalendra para satri ing padha dadi penglamar kepengin amengku kelawan sira Atmajaku Endang Loro Temon rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya iki semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodhokake kelawan Atmajaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senep Gel Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumandha ning Projing Ndarawati Rama Prabu piye mestining manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos ingkang badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra Penendang Loro Temon kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang mulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodho tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa Wondaru Gedang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten Alindra Sewu negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun dalah kagongan krungu dhewe to kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten anu apa jenenge temanten lanang mburine dewa sakjodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan Lokananta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Drim dengkulmu mlocot sing nabuh para dewa terus napa kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana kayu klepu ora guyu ratu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana
Engko gak sinom, udu. Sinom parijata, ora nganggo sinom parijata kencana. Sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara. Wis, Net. Ra sida rabi, Net. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Net. Nggo gajul-gajulan. Mangane golek anak ratu ora kelakon. Lemranet wis engko tak tepungke Prastiwi. Wah. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis. Mangane entuk endang lara temon kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Net? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temon. Wes, mengko ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Piye kok? Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike rasa perang, mergo iki aku wis nampa sabdaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang lara temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabur ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa e. Ning Sinuwun Mandura Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gak lho nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa ki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jeret rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku kowe. Engko nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mau aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, engko nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek omong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandhangono siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyileh 2000 to. Asing wingi nyileh 5000 rong balekke kok. Sisane iso tak gunggung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing engko sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak perang gong, ora ketang sak triraman rong triraman ya. Nututi lamun katututan
lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawi gelarira wang-wang Petruk kanthong bolong Ndara Kartomarma ya ana ngarepe pepunden ana ngareping piyayi kowe malang kerik sampeyan degir iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe-gedhe lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arep kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa lho tegese wani karo Kartomarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma nek pancen Sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Setrasida Daud karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Set wong Petruk mati teng mriki bagus yen ngono wani karo Kartomarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong lima Petruk niku nek kumat bacot wani ngenten iki aja kok dikrubut wong loro, krubut wong telu, papat, lima Petruk ora bakal wedi. Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Ora-ora suaramu. Wani marang aku tak tinjung akhirat nyawamu. Kene merganing pati Petruk, mang maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna. Sampeyan apa kula sing tekaning pati enten papan mriki, ngaten mawon. Tinimbangane nantang suarane kemewat kowe ngregem jimat kowe wani ndlat Resi Abang kowe wani mecah besi gligen nek ora dadi nyatane kendara dinetani karwanmu kendara dening katane Sotama kula ladeni Ndara Rigel Petruk palat Rewani karo Bendoro mati taning Sotama kalah Waduh mati ayo
setan gawarit gede banget men kowe celuk greleke lah Jawa-Jawa. Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tujal lebut bucuk. Ndara Durma ganti dacal kepala nyoto. Aja glelek pacamu gembelo silahmu kowe lho. Nek kene ketemu karo Cenopati ning Cenopati pendekal saka negara Kestina ya kuwi Halya Durma ganti. rasah kok kan cangkem wah cangkemmu kowe. Kowe pengelan pati dureke cangkem-cangkem sampeyan mriki butuh napa ngelabrak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu sampeyan mriki ajeng ngelabrak kowe. Nyo. Timbang sampeyan mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane Nyo. Wedi marep aku tak mungkur Nyo. Milih awake Petruk. Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Iya. Sing dadi nyatane Nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano Modal kowe. iso. Ga wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Oh, kena ora apa-apa ngene kok. Nyo, Mati kowe. Ambyal. Kowe. mburi. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece kan aku bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden Gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jeneng aku. Nyo, Modal. Oh iya. ha iki lek kula ora kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan. Pendang. Lah ku nyilih nggone cah klitrih iki. Ya. Mate wae. Wah. Berarti klithih ki gaweanmu. Wah, cerewet. Cucuk botol. Ya. Kok ijo Anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. tumbaknya. Mati modal edian lah apa-apa ora apa-apa. Peceluk. Ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegah diwales. Durma ganti nganti kalah karo ponokan Petro disialke ning surat kabar milang bebalang ning nganti kalah karo ponokan wo asal derajat. Baru. Dar.
arep tak buang wayang anyar. Nek ora tak buang skenarione kaya ngono, pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula kan. Mungsuh Petruk wae kalah. Pangestunipun Petruk kekuatane ngedap-edapi. Kula sumanggaken, Man. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula, Man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majama. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kowe kula anak pendhita Begawan Durna, ampuh kena arit ming mumet tok. Agak mundur, mumet tok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sak penake dhewe lah. Piye, Dur? K.O. Kalah. Mengetunipun kawon, Man. Mungsuh Petruk kok kalah ki. Mbok ora acok ngembe karo Petruk. Nek sampean ora percaya karo kadidane Petruk mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsuh karo Petruk ora mung maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanane. Cak penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arep endi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal Wale nguntal pil cilaka. Lah iya sapa sing urung maju muatak Citraksi kiman arep maju po seselo menawa selo mung suwe Petruk Patenana wis rampung po pun kok cepet kula niku nyambut gawe cecek-ceket. wis rampung Pun. ora kowe iki mau rono ngopo Sampean ngomong napa? Petruk Patenana Lho. Petruk to? heeh lah krungumu Wah, salah komunikasi, Man. Krungu kula Citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha buke. Padha buke. Aku ki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk Patenana ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus Maju mungsuhe Petruk. mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Man. Supaya aja sepi, Man. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten mangga pun ya mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalaya pripun? Petruk ngamuk Kurawa bubar.
nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahing kono para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong lah ora apa gedhabyah kok kean cacah ngrebda tanpa guna Kurawa niku mengko kean menungso tanggung jawabe ora ana babar blas Petruk kanthong bolong ora minggat saka negara dhuwur wanca takon dosa glandang negara dadi apa Gong. Wacahe wudon diplotot. Oh iki wudon to? Wudon. Oh wudon kok ning dada. Ya men atukule dhewe-dhewe kok. Nang apa e? Mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok. Manuswaning jajaran sekretaning baune iblis kanat Petruk kanthong bolong ora minggat gretel nengkala dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, tak antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho? Cangkeme sapa tutukane? Sik to, sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelik ana. Mundur. Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggawa nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati manggre dicas ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujudi aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Ya. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah digdaya karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono, minggir kono. Ya. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka. Petruk nendi Bagong? Petruk mboten wonten. Kowe ndelekke Petruk nyotampanara. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekoso kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petruk ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motos ngene iki mesti luwih gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng dong. Mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku lek mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun Mandura.
aneh. Loh. Sik. Loh. Coba nyuara. Kowe ngapain, Tru? Kowe ngapain? Loh. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa. Kowe nggo ngono ra, nggo pengilon ra? Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok talekke nggon sepatu ta. Halah. Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Kok sikut mudar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupaku. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku iso dadi bola dhewe to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis gelelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wae. Ya jangan bae tunggal. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung moleng. Wonten dawuh. Sapa sing gedasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyahmu iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Betul kan wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki mujak-mujake adine wani kok. Wis ning ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Aku goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksude apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbah kuwi nggo nguculi sekrup apa piye? Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wae rampung. Panos maning jajanan cukenaning Bawanaya. Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngadu. Oh, apa ini? Wah, salah. Iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora kataran ngandhang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus.
Baladewa. Baladewa. Baladewa iki berarti Ambeien. Prabu Ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, manuswane jajalan. Wani ngembari manah-manah Senata Mantura ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala Motar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek nyileh nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan ratatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris Sanane. Ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manuswane jajalan. Iya kowe iki. Iki apa iki? Lho, karo dhek dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Wes kowe rasa gleleng iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki Wonten dawuh. lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki kowe misah siji aku tak misah siji Wah kula derekaken ora. wah ayo mati Prabu mati anget Prabu Kresna coba bisa ayo tanding ana teman Ora Bu, adeket kok ora Bu. Ora drenget. Kok ora bulatri kendel. Kok Prabu laturi kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan gawa nepsu ing kados mekaten menika. Lah Cocondolo Satra Pangadas Mulayu Lanjut Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Sakit-sakit. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya pun Kakang bakal nglermake menggane pun Kakang Nayarana. Wale. Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa aku. oh Prabu lerem. Iya, ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kuwi. Malah duarep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh Madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Kok Prabu kula sampun madhep mriki. Lah iya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Yo, Kresna yo. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken menika kok Prabu Mandura. Panjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten.
arang-arang kuwi ra apik. Setyaki wonten timbalan mundur kene. Inggih. Lho, Dimas Setyaki. Ora Bu Kasinggihan. Padha becik sapratamu jadi. Dereng sambi kula ora Bu. Syukur, syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Lho iki. Wah, setan rasa kowe atas Napa Mandura Baladewa kembang karo bakul lara atiku, Koko Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Yo. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbe atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun napa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ing saged tata jalmi sakngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Swistya Warni saha dewa Bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debuk Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndrawati, kula aturaken anak kula Wenendang Loro Temon Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Oh, gajah bisa tata jalma Wanara Kusika Seta. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Dewak Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Dewa sak jodho kudu dadi pepanggil reruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten. Ya, Kresna bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga Kakang iso ngaturaken lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon. Koko Prabu sembah kula ingkang gemiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, Kresna. Nyambluk. Wih. Baladewa kok kaya gajah. Nyai Kresna piye? Inggih. Koko Prabu kula badhe matur. Iya. Matur lho. Wonten ruba pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Manten putri kedah nitih duwe panggung ingkang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani Wanara Kusika Seta. Wah, Wanara Tusika Seta. Kusika Seta. Oh, Kusika. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Dewak Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara mekaten menika kedah dipun aturaken Koko Prabu Baladewa Bagong. Wah. Kok nganggo Bagong? Apa anggep aku ora ngerti kok iki. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukaning Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo nunggu ngisor. Waduh konangan iki.
Ayo salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo bapak mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula makslep terus kula dadi Baladewa. Lah arep salin pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Rene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Oh, Sinuwun Darawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujude ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wongamu. Kene nyaketo kene. Gak ndak dicocok Ora. Nek dilarani Ora kene kok. Tak grayang mustakamu mesti dadi kaya winyuni. Oh nggih. Lho aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangesining nata ing Darawati. Mestakane nata Mandura Prabu Baladewa ngedasan saking ki ora bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya ngene wujud ki ora bagong. Tapi meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Lah sak omong-omonge anggere sumuk ngono. Bagong, Nun. Apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk? Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngapa, Gong? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Sing mlene ku nek nganu paring dawuh ora karo Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan Lokananta, kayu keplu. Klebu. Kayu klepu Dewa Daru, gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa tuh? Pipis pupus. Oh, pupus Cimlek. Cindhe. Pari Jata Kencana. Wis ming kuwi Sing nabuh warga laras. Oh. Kudu nang sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh Ratu 1500 negara. 1000 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis kono bali yo, nggih. Nun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senet Adiulo iso kelakon dawuh. Ya wis kono mangkat to, nggih. Saya mulai. Gusti tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Iya, Bagong. Sewu kalapatan diagung pangaksami. Iya. Nek wonten kital-kidule ngatur kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati, Bagong. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak, babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niku ya gumun. Cah wedosane jan aneh-aneh ning ngarep rabi kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Pun ngatur mawon kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati, nggih. Bareng. Ya. Bareng terus iki. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta
Ming seperangkat alat renange wis beres. Wis ijab karo bojo kula sakniki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya. Lah nggih. Kula ngono mawon Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng ndrakake. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan esuk niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10.000 apa 15. Oh arep njaluk duit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak piton to. Kuwi ora Basuki, Pak Basuki SMK. Wis ora ono kuwi dalu. Nyen mawon nggih sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang mitraning asta aneng asta Setyaki boten timbalan. Ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpil panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon Dri. Nanging dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwuning pinanganten putri. Mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok Prabu kedah ingkang prayitna atos-atos Dimas. Ayo dinteni mapan ning Projeng Ndrawati. Sapa dhisik mengko kang bakal sowan ning Praja Ndrawati ngaturake pepanggil ruba iki wis blak. Ngendikake lawan Petruk apa dene aturke lawan Koko Prabu Mandura. Ora ngomongake nadyan utawa mengko ingkang sowan manten saka Ngastina luwih dhisik mesti bakal tak aturake anakku Endang Loro Temon. Oh Prabu Asih nggih mekaten.